is joglo iki pira to iki? Sukune pira to? Sokone pira sokone? Pirang belas kono. Alah, pira iki paling mek 20 ngono. Heeh, paling mek 20 nggon aku plus 50. Gone Bulang umuk ngono. Takonono. 50. Cekake 50. 50. Mosok iki ne 50. Tenanen. Wis aja tak urus kok iso cagake akeh men omahmu ki. Alah, bapake kalah omahe karo aku. Nun sewu Pak Igit. Piye? Perkara cagake akeh niku ora perkara apik Pak Igit. Lah piye? Nggih perkara ndoyong iwa tak jagaki, ndoyong nengen tak jagaki. Niku terus dadi tumpuk-tumpuk. Layak aku nyawang omahmu kok sombong. Lah pripun? Omah kok ngene. Omah malang kerik. Layak kok sombong dangak ngene arep malang ngrik ngene. Lah Jebule ndoyong mengguri to aja kae. nggih, malam iki tak tinggal Jumatan malah ambruk siji ngono. Sujud. Gon-gon terase. Wah, ning tak syukuri saestu Pak Igit daleme menika menjadi inspirasi dan motivasi. Oh. Gede kayu tenan ke koncoku dalang Rembang kae. Wow. Ya padha iki ya. Iko malah nganggo ritual ngadeke kok. Lah kok iso? Saurunge papan iki coplok aja ngantek mbok demek engko mergo mlengkung. Wong ki cor-coran. Yo. Ora apa-apa ning kapan-kapan muga-muga ketularan nggih Pak Igit. Nggih, amin. Bisa amin. sukses kaya panjenengane. Mau wis tak solawati kok tak demek karo tak Nggih, solawati. kula nggih Nggo dalem ketularan. ombone kaya ngene Bu, alah aku yo semul. Nggih. Mbak Elisa karena Nggih. panjenengan ingkang asring sowan mriki saya nembe sepindah niki alhamdulillah Bisa sampai Borobudur. Iya, saya mboten ngertos piyai mriki niku remenane napa mengke lek kula matur kekaran nyuwun pangapunten. Boten nopo-nopo remen. Oh, Besok bisa mampir sana itu. Kayak tinggal kan itu enam langit dari sini itu. Apa itu yang tinggal itu apa Enam lampunya? langit itu. Lampunya Mabur. kentil itu apa itu? Enam langit. Nanti so nyawang opo-opo sih kok. Oh iya, Iya. apa itu? Ada request dari Yes. Bobo Haji Hanafi tadi. Siap, nggih. Ada fragmen ketoprakan. Fragmen Slender, ketoprak. slender. Lakon menopo niku. Yo kira-kira sing julang bojone loro, sijine cemburu. Ah. Sri Huning karo Kumolorno. Kumolorno. Wah. Ngerti ora aku. Ora, aku diadani bae Ya, lakone. wes. Aku dari sopo. Kowe dadi Sri Huning. Seune. Julang dadi Wiratmaya. Ah, Yo. Iki Kumolorno. Kumolorno. Ceritane kamu nanti saya terima cintanya di sini cemburu. Oke. Yes. Iya, gandrung sik nojo. Subuh lawan request Bobo Hanafi podang kuning. Oh, ngaten. Request podang kuning pepeling capek gunung gubuk asmara. Alon-alon nggih Pak Igit. Nggih. Suasana. Sing gandrung Elisa. iya. Iki ceritane kula sing mbok wek ngoten. Iya. Kumala. Kumolorno padha senenge urung dadi Oh, bojone. iya. Kumolorno, Kumolo Surati. Sing direbone kaya Bathara Kala. Awakmu dandan ngene iki kaya dukun santet. Iya, nyantet kowe iki. Oh, menghormati bapak kali. Dadi Iya. ceritane Kumolorno ning jero sik, Oh, karo Wiratmaya ning jero sing tampil mung Sri Huning oh, Elisa. nggih, Oh. ngene. Sing elek-elek deleh dene sik. Dadi Lah renang. Elisa monolog. Oh iya. Apa ya bisa ya aku urip bebarengan sesandingan kan Kang Mas Wiratmaya. Nek Julang krungu apa ya bisa kowe terus Nah. metu bisa. Oke, Pak Igit. Kentongane piye? Kene. Arep kowe. Tutuk turuk turuk. Ana jroning taman sing gede banget kaya ngene. Rasaku saya gesengsem. Aku saya tresno. Apa ya iso ya aku nyanding Kang Mas Wiratmaya iso bakal ana ning pendopo kono sesandingan bar kowe nyemplung blumbang iso nglangi bareng-bareng. Apa bunga ya? Kalimatmu aja dawa-dawa sa. Piye piye? Aduh. Apa ya bisa ya? Timur raine. Wah. Ngene. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ngono tok. Lah apa kowe karo nglangi-nglangi barang. Kuwi ana blumbang kan direspon. Caco. Suwi menaku nganti ora iso omong. Apa ya iso aku sesandingan